ngenekke neh yo. Yo kok Wis tak tung-tungke ra ngenekke neh. Selamat ya Mas. Nggih, macange sowan ning kene lagi pisan iki ta? nggih nembe sepindah niki. Lah iya. Ya alhamdulillah. Ya jan piyayine mriki grapyak semanak. Kula dipuapek tumpake vario. Teng lek Setiaki wau. Setiaki piye? Anu napa sinten wau? Panitiane wau sinten? Mas Aji. Oh iya Mas Aji kok Setiaki. Mas Aji. Mas Setiaji. Ya, terus didekeke ngarep kae. Heeh. Terus metu nggon mriko, tritisan mriko. Heeh. Mlebu rene, wah enek ibu-ibu nggon petengan kaget ya. Oh piye? Latah, wih asu ngono lho. Aku ya semar, kula wong Bu, aku ya ngono. Kula wong aku ya ngono. Iya. Niki alhamdulillah selamat dugi mriki. Niki derek urun dedonga piye dongamu? kagem sedaya warga masyarakat wonten ing Tegasari Petengan. Petengan mriki. Ya. Nggih mugi sedaya pinaringan sehat, panjang yuswa, awet sing momong putra wayahipun, rezekinipun lumintulir gumanti, berkah lan barokah. Niku angel golek rezeki barokah niku angel. Wah, dongane wong teraniayae akeh mandine timbang orane. Nggih, insyaallah, Lah insyaallah. mergane kuwi mau lagi rene di asu ngono kuwi mau dadi teraniayani malah. Nggih, insyaallah mugi-mugi dipun ijabah Gusti. Lah iya. Kaya tanggaku lara banget tak dongake alhamdulillah. Tanggamu lara mbok dongake piye? Nggih, alhamdulillah bablas malan. Bablas mati. Lah pun sepuh kok. Oh lho iya no. Pun sepuh. Nek malah kabutan raga malah mesake ngono ya. Nggih. Lah ya syukur. Suwantrene karo Mbok Ingganden ya. Nggih. Engko sik Mbok Ingganden ben nang kono sik. Lah enten napa lho? Kok sik iki. Mengko keturon. Ora, wis ta. Biasane ki angger ora ndang ngadeg ki ngirer terusan niku. Padake apa wae kowe iki ya. Jan sik kowe sadurunge tak duwit karo Mbok Ingganden. Mergane ora wurung apa dionek-onek karo Mbok Ingganden. Kowe tak anu sik tak mat-matke sik. Tegese kowe tak jajari karo waranggan aku sing saka Tulungagung Jawa Timur. Sing pundi wau? Mbak Mufidah Sofiana. Iya. Aku kuwi tak cupe. Salaman sih. Nggih. Nggih, Mbak. Kulono. Piye to? Lah kan sing sepuh jenengan. Sepuh nang gedhe kono. Aku kan cilik ya ngene lho. Lho jenengan ngece kula. Lah kok sik upamane lho, saiki upamane lho upama kena Bali. Mas nggen anu wontenipun Mbak Mufidah tambahi volumenipun Mas. Kuwi serik apa piye to Pak jane? Umpama. Ha iya. Upama ki kena Bali. Umpama ki lho gedhekno umpama. Ha iya. Saiki ngene. Pripun? Upama kowe iki mau duwe bojo dhuwure iki mau sak Mufidah ngono kuwi nek ngambung piye? Lah ki langsung ngeten, Mak. Sengok. Lah pripun to? Lah nek ngadeg coba ngadeg coba ngadeg. Lah sakmono kuwi singok piye? Nggih langsung ngambung ya, Mak. Sengok. Ya gak apa-apa sing penting kan nyayang to. Oh iya. Nyayang ngeten lho. Ngene ya pas rai arep ngopo lho. Iki genah cetok. Alah ibu ini napa? Piye ta dineke piye? Ibu terus susul. Wah, ucek itu-ituan. Jenengane mboten ngrasake. Ketoke sawang wadoh seger. Ngarep wah yo gondone lek. Wah pateni. Lah iya. Arep muni apa? Gondone bacin. Piye ora? Marung ya. Gondone wangi.
Ya. Ki ning panyuwunan ki Cak. Napa? Ben diaturke sik. Nggih. Pokoke siji mboko siji ya saking ukahe kok Cak iki Cak. Nggih, nggih. Iki enten sing nyuwun lagune ya kuwi ya anu apa kuwi gubuk asmara weneng. Nggih, mau caping gunung nggih enten. Caping gunung ya weneng. Nah, Aneh gubuk Kutub asmara Mangkung wae. enten. Ya oke banget pokoke. Oh iya. Lah nggih to. Iki cicil sik siji mboko siji. Sing mirsani wayang lumantar WA atau lumantar YouTube iki akeh banget iki. Leres. Iya. Iki wau Pak Waris Sugiono. Pak Waris Sugiono saking Surabaya. Niki wau WA kula nggih. WA niku salam kagem Mas Gilang ngapunten Pak. Ben koper ngoten mawon. Dadi dibolong sithik ngoten niku. Iya. Sepenting sambekan ngono lah. Iya. Mas Tantut saking Mas Hendri Solo nyuwun pupusing tresna. Ki Data Bawana saking Surabaya. Halo Pak Dang menika panyuwunipun saking Gapiro Sanggang Mas Sulis suwira ketemu. Oh iya, Pak Kalis, Mas Yadi Tingkir iki mau dalang. Mas Purmadi Samarinda. Wah, iki sing nyekel TikTok ya, Mak. Derek monitor Mas Komir saking Manyaran, Mas Asmito Jeporo. Wah, iki mesti mirsani terus iki Mas Saski ya. Segendalu Mas Dalang, Ogi Jonilo matur nuwun niki nggih. Mas Ponidi Juragane Mebel Irian Jaya monitor sedaya lancar sedaya ya. Amin. Musik iki niku mengke jenenge maca WA tekan ejing-ejing mboten rampung. Lah piye kabeh penggemar? Kok. Penggemar kabeh kok. Lah nggih amargi kawontenan. Ya, yang apa? Coba dibawani sik Nduk Mufida. Nggih. Kula kok kewo nggih. Iki ora sak pekewo, iki pokoke pokoke ngene ya. Iki padakno iki eling aran. Lah jenengan ajeng ngelokke iki padakno cempe ngoten to terusan. Ora dus. Loh. Oke, Bos. Lah iya meh kliru ya. Aku ngejob kowe sik, Mas, tanggal semene benderono lah kok Mas Acik Mas langsung ngebembok ing ganden. Oleh beli dru pirang-pirang sasi. Kula nggih bingung malah. Lah iya, ning sing penting iso tekan kene ya. Ayo bawani sik. Iki pokoke etok-etoke kowe dadi Sri Huning, iki dadi Wiratmaya. Gandrung. Waduh. Lah terus mangke lek pegangan tangan gimana? Ya cobanen sik, nyatane ya iso. Ngene pegangan tangan yo ngene kok. Mosok pegangan tangan ngene. Jenenge tangan ki yo kene lho. Piye to? Lah kados iki kaya anu ki. Wis pokoke dibayangke iki gedhe dhuwur ngono wae kok. Aku bayangno duwi ngono lah. Kowe gur bayangke tok. Sorry lho Mas. Nyilih delok. Engko gek terus miku dipateni kok terus. Ora, ya mangko Mbak. Delok pangku. Biasane nek gandrung niki sing mangku lak sing lanang. Iki sing wedok genti. Coba yang apa? Gah, aku setrum tukang son cilaka. Ora, wis to. Wis tobanen sik. Ngingkar coba. Pupita kudu ikhlas lho, Nduk. Iki mung anu lho, iki mung sandiwara utawa drama. Nggih. Mas Dwi, ampun cemburu nggih. Ora. Niki namung sak cuwil tok koe. Santai Mas, santai karo aku. Ora mungkin pas ya santai ae. Ora mungkin pas, yen ra kene sing ngepaske lho, santai. Ngedan. Ayo. Bangku. Ngingkar. Ya ki nyingkar-nyingkur yen. Bangku. Iya. Wong nek mulyane ram. Wiwitane nyingkar nyingku tanganmu ki menengo. Lah niki lho ketoke penasaran wae tak gondeli tak ugahke meneh. Lah nikan iku medhot. Ora mbok perotke to. Mboten. Semrot iki mau mubida dhewe. Maliki ketoke penasaran. Lah kaya nek pentolan cilik ngene ya apa?
Anu, aku nggo dom pentul. Mangga terus ke. Saya nyadar rawani ngulatke blas saya. Lingsam yen ke Kowe iki ngopo? Lingsem yen kemutan ngene iki lho. sikil iki aja kaya ngono to ya. Lah terus Aku kepiye? malah kelingan sing ora-ora. Lho ra sida nyanyi malah guyu ki kok nguyah kowe kok. Ora, genti kowe genti sik, kae ben guyu sik wis. Lingsem. Ya. Ayo, cak, kecak jalak. Lingsem. Lingsam yen ke Ingin. Langsung. Pengen. Ora sae. Lah wong ngopo? Mu. Ora kok ngenekke neh yo. Yo kose. Wis tak tung-tungke ra ngenekke neh. Nuwun sewu nggih bapak-bapak ingkang lenggah jumeneng wonten mriku mangke ngatos-atos menika wonten TV-nipun dados kersanipun mboten nggih. Ngatos-atos nggih Pak, mangke lek jengkelit waduh. Jengkelit ngebruki Yutarni malah. Wah. Neno-nenong ya. Saking oke pamirsa ora umum nduk ya. Ya, Mas Agus tambah ucek apa piye? Siap le. Mangga ya. Lelampahan aku kok gemes to. Ora kok dadak ngene malah kaya Mbah Wek. Lah aku ki yo gemes pengen tak gendong aku ki kuat apa ora. Ya coba digendong kuat ra. Gak aja. Ora sak gendong-gendongan ah. Lan jenengan gendong kula kuat napa mboten? Ya genah ra kuat kok ya. Ya. Mesakno kae kalau. Ya. Bacut. Mangga. Tresno tulus nadyan ning gubuk asmara. Lho. Panitia wis pangerten iki nggo adah kowe lho, Cak. Kayak kedus iki. Ada niki nggih, Durpres. Durpres apa? Kuwi palingan saka donatur kok ya. Oh, ngaten. Heeh. Weh, taraku nek nggo adah kowe. Oh, Birma Satang Mandarin. Oh, wadah. Nggih. Ya. Nyuwun Kocak batal. ora aku ora. Panganan aku sementing kowe lho iki. Oh, menika inggih Om Aji matur nuwun sanget menika. Oh, alah mulane. Saking Pak Usman Bunani Semarang iki juragane buah. Pendak aku main nang kene mesti diparingi yang ngene iki mau. Mulane dicaosi niki mboten purun. Lah itu semono kae. Lah iki ya nuwun sewu kenang-kenangan saking Bunani Semarang buah kok ya. Oh nggih, matur nuwun, matur nuwun. Pun to jenengan iki mboten sadar diladen, malah kaya ning nggo pinggir dalan kasihan kasihan Kemis po. Ya mangga. Nenong. Ya mangga. Sakniki langsung kemawon mangga diaturke. Lah. Gubuk Asmara. Asmara mau sak lembar rangkepke neng Tulung Agungan. Nah, jos. Ya mangga dadas. Monggo. yen liwat aku kelingan gubuk kae biyen tak goleren ning sagak kebak tulisan warna abang konco isih rawan
Parwati wiwit biyen maka saiki kupek kae cerita tengah Mas Uncak. Yo dalem macange. Gubuk asmara menika karyanipun Mas Jitul saking Tulungagung. Nggih. Arep dikaya ngapa? Panjenengan iki mau rumangsa seneng nek disebut ngene iki mau. Lingkaran iki mau ya ora gampang ya rekoso. Leres. Ora perlu awake dhewe mbayar royalti karo panjenengane ning sing penting disebut wis seneng atine kok Mas. Alhamdulillah mugi sehat. Mangga ya. catetan sajroning ati katan luntur saya merati aku kowe dadi garwa